Kersane Topo Muji lan Ibu Ida Nur Julaifah lone Miloho Putra Mahardya Sini kasebadan nganggo wujude tontonan Yoni Wayang. Dadi rumangsani wayang iki tontonane wong Jawa. Wayang niku tontonan sing biyen diawali digawe enten tlatah Majapahit. Wong zaman Majapahit biyen niku wayange wayang beber. Lho ngono mek. Wayange urung digawe ijen-ijen ngene iki. Zaman semono ya yo. Zaman semono tapi ketane apa? Wayang iki saka wetan digawa kulon, saka kulon digawa wetan. Dadi saben antara mangsa ya kuwi ana tambahan wujude kreativitas penyempurnaan wayang dadi srana siar agama. Biyen wayang iki dadi siar agama Hindu. Wayang dadi siar agama Islam. Wayang dadi siar agama Kristen lan sapanunggalane dadi wayang iki tuntunane wong sak donya, tuntunane wong akeh. Mula berpandangan wujude agama ku mau kudu nganggo dimensi sosial, ora kena keliwat fanatik. Kena fanatik ning sing papakno pribadi dhewe. Nek tumraping sesawangan aja banget-banget nggo fanatik karo sepadane pemeluk agama. Bab tundone mengko ora becik. Kok ngono ya. Heeh. Wong jeneng agama ora agama kacung, meluk agama ki ora kacung, sambune karo sing gawe. Mula makhluk sosial ki perlu slawung menciptakan persatuan dan persatuan demi perdamaian. Tadi Indonesia ini kaya swarga nika lho Pak. Ngerokok jam 1 oleh. Penak tenan urip Indonesia ini. Ngono ya Pak. Neng warung sak wayah-wayah entuk. Turto warung sak wayah mesti ana sing tak. Kuwi ora wektu aku ora Mojokerto ora Jombang. Lho jam pira tetepe warung iki ana sing tak. Lah iki nandhake wujude apa? Swarga kula wujude negara sawetara sing dianggep rusak
manut saka dari para pinter sing padha ulah politik jarine negara Indonesia niku rusak. Ning nyatane kawula karang padesan iso ngrasake wujude katentreman, iso digawe nanggap payang, iso tambuhan, iso campur sari, iso oke salam samanggane. Mula ya no, wujude guyub rukun sing diciptake karo wong Jawa. Wong Jawa ki kono-kono geger kene tetep tenan. Iya, Pak Malah iya. Mula rasa direwek sing baku mikir awake dhewe dhisik, yen to awake dhewe cukup baru awake dhewe mbiyantu marang wong liya. Ki memuji ngesti sawiji Kemayu Ayu Sami ndongake Bapa Mujilan Ibu Ida Nur nggone kagungan kersa yawi mala kramake ingkang putra. Sapa Mbak Mayang putri Bapak Mujilan Ibu Ida dan Mas Yudhistira putra Bapak Soni Agung Santoso lan Ibu Wartilah. Didongake muga-muga ora ana lan Sri Joko lan tanggone makarya kaparingan bagas warasan murah rezeki tumrape Bapa Muji bisa ngrasake wujuding kanikmatan panjang yuswa, bisa awet le ngomong karo anak niku turta tenanten sing dikala kramake muga-muga enggal kaparingan mustika utawa ngunjungan. Wong rabi iki nek ora duwe anak iki ya tendane ya repot. Iso pegat tresno. Ya ngomongane kata sing pegat tresno niku kata. Ngono ya mau. Mula gandeng iki wis loro ras badan ya diwiti wit sing apik. Wong iki aku ngene iki rek iki ngadepi halal bihalal. Bar salaman karo tangga teparo ngadepi halal bihalal iki ya teko. Reuni keluarga bareng ya teko aja nganti ora ditekani. Yo ngono mah. Mulai iki dina ngripur marang warga masyarakat Ngletruk Desa Sedati Kecamatan Ngoro Kecamatan Ngoro Kabupaten Mojokerto. Iya Pak. Diaturke lagu siji basa siji diawali saka Sinom Nyamat. Setelah balik kaya mau le iki ora ngawas sing. Sinom Nyamat sing Pak Suwun dia anak wadon genduk Dinda. Ini genduk ini kan ya rawo Pak. Lalu gampang mikir Pak. Kadung motornya di ini tak nak. Ya nak. Ya toke Sinom Nyamat ya Dayu. Sinom Nyamat sing kepenak. Dadi nyambut gawe iki karo kanca iki kowe iki rak tak ceramai. Oh iya. Kowe rak ceramai ning omah to. Nggih. Ngerti karo tukang panggung. Sehingga kudu kenal karo tukang panggung nek